Tapi aku pengen pokoknya bojone dadi wekku, Mbah. Alah wis angel roh nek kowe urung entuk yo jaran wis saiki balik dhisik. Aku arep turu aku, Cik. Oke, garapan ilmu-ilmu sing ngono tak kerjani. Nang to, Mbah. Wis ora usah ngeyel saiki bali oh. Nang to, Mbah. Aku pengen dadi nganu, Mbah, dadi bojoku, Mbah. Alah. Kowe ora usah gayuh langit, Nduk. Ora usah gayuh langit. Ilmune Mbak Nik wit tinggi. Kowe ora mampu kowe. Wis, kono aku dikerep nyamuk iki gegerku. Balik. Rene ora nggowo apa-apa. Wong tuwek yo nggo gula kopi. Alah wong mulai minggir mandul kayak gula kopi, Mbah. Nang to, Mbah. Wis ora usah, wis. Kowe golek uyuh jaran sik. Gorene. Wis ora usah gorene, sepenting yo nek mbok gorene yo kenek. Tapi mbok ngiraut kudune uyuh jaran iki mau. Saiki gak enak solusine, Mbah. Ora enek solusine yo uyuh jaran. Wis ora usah. Ning kono kentang ale. Gagal to. Oh, wong aneh-aneh iki roh. Seneng kok karo bojone wong. Masalah. Lawanmu ki ora biasa roh. Nek kowe entuk uyuh jaran baru kowe iso ngalahne. Nah, iki sesuai dijane saya muncak ya Dek iki. Mulut ning endi yo? Nek ora ya? Mbak. Pas banget nih. Tak Anu ndi? Aku tak tekok yo. Piye nek apa iki? Mau naro nang saiki. Aku mungkin papasan kami menaro di arep dukun kromo. Apa? Ya ampun lah mesti dhek arep berbuat sing enggak lah. Kurang ajar Dek susu kok muncak yo. Tenang aku mbah dukun kromo ayo. Tenang sampean apa rono? Wis parane Wis ayo. Kurang ajar Dek susu yo. Ning ditoni tenang mbah kromo nit. Wis to sampean ki meneng wae. Tutno aku, rasa ngomong ae to. Kayak pesugihan apa suarane? Iya paling. Ya Allah. Kono mah. Kula nuwun. Nuwun. Mbah. Iki mbah to nit. Iya. Iki turu pas medi. Mbah, Apa to sapa? Mbah kula nuwun, Mbah. Monggo. Ya ngomong sama tak terke. Mbah, Iki dong apa iki? Enak apa? iki lho Mbah. Aku kira tekon. Tanggoku nek sing kegatelan karo bojoku lho, Mbah. Loh. Kayak wingar kayak pelet barang. Tanggamu kuwi. Tanggone iki pas iki, Mbah. Sapa, Nduk? Mbah. Mau narah mau apa bar kok kene, Mbah? Oh iya, Munarah mau teko kene. Lah, ampun. Munarah kuwi arep niat elek. Arep niat melet bojone. Sapa mau ya jenenge? Mbak Ni. Oh. Kuwi mau ki arep ngepek bojone Mbak Ni.